Kulo niku ditedir duwe dhuwit nate umroh. Misale iku cara kulo dhuwit receh, paling banter haji 30 juta, haji plus paling banter 10 juta itu uang kecil. Kowe kelangan dhuwit 10 juta itu lali gampang. Tapi nak kowe ditedir samangan dadi kaum buruh, dadi tukang mbah toilet ning ngene mall-mall to ning ngene air prido iku ana. Golek mangane sakmilan tedire kerjane inane ra karuan mbah toilet dadi tukang bersih-bersih klining sir. Umpama padha-padha ketemu pengira. Kowe rido jeng dhuwit 10 juta ilang. Rido Gusti wong kula pancen diminjenan tak aku haji. Gampang tapi nak misale sing tukang klining sir takok kowe rido sak urip-uripmu tak gawe melarat. Mangan omahe kok kerja klining. Iku sekali dijawab, kula rido Gusti niku kersane jeneng. Iku mlebune suwar, iku sak luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Kula niku ditedir duwe dhuwit nate umroh. Misale iku cara kula dhuwit receh, paling banter haji 30 juta, haji plus paling banter 10 juta itu uang kecil. Kowe kelangan dhuwit 10 juta iku lali gampang. Tapi nak kowe ditedir samangan dadi kaum buruh, dadi tukang mbah toilet ning ngene mall-mall to ning ngene air prido iku ana. Golek mangane sakmilan tedire kerjane inane ra karuan mbah toilet dadi tukang bersih-bersih klining sir. Umpama padha-padha ketemu pengira. Kowe rido jeng dhuwit 10 juta ilang. Rido Gusti wong kula pancen diminjenan tak aku haji. Gampang tapi nak misale sing tukang klining sir takok kowe rido sak urip-uripmu tak gawe melarat. Mangan omahe kok kerja klining. Iku sekali dijawab, kula rido Gusti niku kersane jeneng. Iku mlebune suwar, iku sak luwih dhisik timbang para wong haji.